wis masak kok dheweke durung ono mulih iki mau nyang ndi lho Kakang Prasangka. Sedina wae aku ora ketemu kelawan sedulurku kuwi rasane kangen banget. Iki mau wis tak masake jangan kunci wak lele lho ya. Kok durung ono mulih, aku kok gumun karo Kakang Prasangka iki ndak dolan nyang ndi ngono lho ya. Ya dolan kok ya aku ditinggal. Kebangetan iki Kakang Prasangka duweni adi wedok kaya ditinggal ruyur wae ora ditunggoni. Kakang Prasangka iki lho ya ya. Bangeten kok ya ora duweni rasa welas karo adine. Adine ora dijak dolan. Napa? Sampeyan Rasani terus kowe. Lho kebangetan sampean dolan kok ya aku ora dijak iki mau kepiye lho Kakang Prasangka. Lho iki cah wedok kok arep melu dolan kok karo cah lanang iki apa pantes? Ya ora apa-apa wong karo sedulure dhewe lho Kakang Prasangka. Mergo kowe rumangsa kasepen. Iya aku nyang Kowe omah ning dhewe. omah dhewe Ora ora duweni ana batur. kanca, anane mung bapak karo simbok. Kuwi bener Kakang Prasangka. Bapak karo simbok kae wis tuwa. Lah iya. Kowe kepengin kanca mbok jak dolanan. Kuwi bener lho Kakang, jane sampean iki ya ora melas kelawan adine lho ya. Saben dina aku kok tinggal lunga nguyur wae lho. Kae lho nyang mburi wis tak masake kelawan aku Kakang. Ah, tenane. Iya, aku wis jangan kunci ngore iwak lele nyambel lho. Coba. Iku senenganku. Lah iya. Saya-saya yen sing masak iki kowe. Iya. Wah, paribasane sego sak cething iki entekno dhewe. Lho saben dina sing masak sing adang iki sapa yen ora aku simbok wis tuwa aku mesake karo simbok. Jan kowe iki cah wadon sing nek aku ngarani wong wadon sing sampurna. Lho. Tegese ayu rupamu, olah-olah utawa masak sak masak wae ya enak rasane. Lho, kuwi sedulure sapa, adine sapa, ra adine Kakang Prasangka to? Nah. Lho, engko yen ta aku wis omah-omah wis duweni bojo, mesti bojoku ki bakal seneng banget kelawan aku. Mergo saben dina tak ladeni, tak masake. Wis samu barang tak cepaki apa wae, rak ya kaya ngono to, Kang? Dadi cetane kowe iki wis kepengin omah-omah. Lho. Kowe iki wis kepengin duwe bojo mergo kowe iki wis dewasa. Ya kuwi bener to, Kang. Ya mesti aku ya kepengin duweni bojo, kepengin selagi omah-omah lho aku wis Rasane. gede lho. Aku mau dadi perawan kasep. Nah. Aku mengko didarani perawan tuwa Bener, aku ya bener. mau to, Kang. Ini nek kowe Piye, Kakang kepengin Prasangka? omah-omah, kowe kepengin golek bojo, ora usah ado-ado. Lho, Golek bojo nek adoh ki ragate akeh. Kaya ngono. Golek sing cedhak-cedhak Engko wae. yen nglamar Nah. nggawa montor mesti biayane ki akeh. Nah, Sing cedhak-cedhak wae. sing cedhak-cedhak wae ora usah nganggo prabeya. Ya yen mengko ana bocah lanang cedhak sing seneng karo aku, sing sak desa karo aku ki seneng karo aku, yen ora ana piye, Kakang? Ana, rasa kuwatir rupamae kok wedi ora. Apa ana to, Kang? Ana. Tunggal desa karo aku kini lho, Kakang. Iya, kowe ora usah golek bojo wong lanang liya, kowe tak pek bojo dhewe. Piye? Yo Sampeyan eman. iki kok malah saya edan lho, Kakang. Edan piye? Lho, Aku iki eman rupamu ayu, Lho, lho, nek lho. nganti kowe iki dipek bojo cah lanang liya, tenimbang dadi bojone wong lanang liya lho tak pek bojo aku dhewe. Sampeyan kok malah saya nemen iki piye to, Kakang? Lho sampeyan iki mau kepiye? Kowe Aku wis kok- lali karo adine iki sedulure dhewe karo dipek bojo iki piye, Kakang? Aku nganti arep nyepek bojo lawan kowe dhewe. Iki mergo ngene. Biyen kowe karo aku iki lahir jampit, rungokno lahir jampit. Jeneng wong lahir jampit iki wis gawa jodone dhewe. Sing tegese. Kowe kowe iki jodohmu mergo lahir jampit. Apa iya, sampeyan iki tembunge malah saya kaya ngono, kaya ngono Kakang Prasangka. Kaya sampeyan iki eling aku dhewe kok arep kepek bojo iki jangan bojo iki dikiran. Lho, mboten ora usah godhong lho Kakang. Lah kok sampeyan malah seneng karo adine dhewe iki ya eling Kakang. Kakang Prasangka. Aku ora lali mbok kono ilang-eling ilang-eling. Nyatane sampean lali lho yo. Lah lali piye? Lho, lah wong atine dhewe sedulure dhewe arep dipek bojo ki ra ya ora pantes to. Kowe lahir dampet bento cah iki kondang-kandang. Sing kandha iki lho sapa sing kudune lahir dampet iki dadi bojo iki sing kandha sapa Kakang? Lah. Sampean iki lho yo. Aja bacot Kakang Prasangka, aku wae lho Kakang. Kaji osak kuku ireng nek ora kowe aku ora seneng. Sampeyan iki mau kok malah saya nemene jane iki mau kepiye to Kakang? Ayune tumpuk. Sampeyan iki wis malah koyo ngono lho Kakang. Sedelok nem wis kenek iki. Ojo, aduh, ojo slamet-slamet. Dasar ayu. Aduh, Mbak. Dasar ayu lan tolong. Sampeyan iki lho. Mengko yen bapak karo simpo iki ora tumindakmu kaya ngono sampeyan iki bakal dinesoni lho Kakang. Sing kandha sapa? Lho ya mesti wae bapak nesu karo sampeyan. Bapak karo simbo engko yen wis tak kandhani nek bocah lahir gampet iki nggo jodoh dhewe, mesti manut. Ora percaya Kakang. Bapak karo simbo ora bakal manut karo sampeyan. Guru Utono. Aja Kakang. Atiku kang tandang. Ajar iki ajar. Sampeyan iki lho Kakang. Maca kaya ngono tumindake to Kakang Prasangka. Cedhak orene Prasanti. Kakang, aku kepengin cedhak karo sampeyan ning aja kaya ngono tumindakmu yo Kakang. Aku pijet. Saben dina sampeyan iki ra yo wis tak pijeti. Ah. Ning kleru nggonmu mijeti karo aku. Kleru iki piye? Kowe durung ngerti carane wong mijet. Lho, carane mijet iki kepiye sampeyan? Carane wong mijet sing bener. Iya, piye Kakang? Wiwit saka ngisor. Saka ngisor. Munggah, munggah, mundur, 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 tekan tengah mandek. Tekan tengah mandek. Mandek, mandek sedelok, engko balik terusno. Munggah, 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 munggah. Nah, kok dhuwur, mudhun, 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 tekan tengah mandek. Lah mengko yen ponakanmu tak iki cilaka, Kakang. Ponakanmu beko mengko piye, Kakang Prasangka? Cilaka iki, Kakang. Malah saya edan. Yen ra gelem. Ambekanku meh pedhot. Padha aku ya menggos-menggos. Nah. Kang. Tenimbang playon ambekan pedhot aluwung telon. Kurang ajar sampean iki lho Kakang Prasangka. Aja Kakang. Kene lho. Pisan meneh sampean tak elingke lho Kakang. Aja kok bacotke tumindakmu sing kaya ngono Kakang. Yen sampean kepengin duweni bojo golek bocah wadon saliyane adimu dhewe iki lho Kakang. Ayo tak. Kang, Kang, lho sampean iki karep tumindak apa to Kang? Aduh. Ah. Kakang Prasangka. Kakang. Lho sampean iki karep ngopo to Kakang? Sampean arep ngopo? Ngeloni kowe. Awan-awan kok njaluk kelon iki lho sampean kok kebangetan. Lah, lah. Abah. Aduh. Eh, Iki piye sedulurku kok malah saya engko nek kemringet tak kipasi. Sampean iki lho ya. Ayo kene. Aja Kakang. Turu, turu, turu. Iki ngono adim dhewe. Lho awan-awane adim mbok gledhak ngono. Pantes niku. Iki dulur. Aku ngerti, Pak. Iki dulur. Iki mau aku lagi wae dolanan, Pak. Iki mau Iya, jalan-jalanan. Yo wis nek dolanan. Piye to, Pak? Dolanan piye to, Pak sampean iki lho? Lho, sampean kok malah ora nesu kok malah kaya ngono aku ki. Nesu-nesu piye? Nesu piye? Lha wong sampean wis ngerti yen aku karep dikeloni diprawoso karo kakangku dhewe. Kowe iki. Iya. Timbang kowe arep ngeloni adiem antuk mbokmu iku. Muantel wong. Sampean iki bolak-balik Rene, greget tenan. dulure dhewe ame dikeloni. Kok kakas wis kedaluwarsa kok ngeloni. Ya aja ngono lek kowe iki eling lha wong dulur Lah dhewe iya, Mbok. keloni. Hah? Eh, piye, Pak? Kowe iki nek arep rabi. Rabi yo. Cah wedok endi sing mbok senengi? Kok kebangetan dene sedulur kok kaya ngono iki lha iya. Ora ana bocah wedok sing tak senengi kejaba mung adikku. Nasandi. Piye niku to? Nek ngono minger keblatem kowe. Ora. Kowe aja nyalahke karo aku, Pak. Lah nek ora, Mergo nalika mbiyen aku karo Prasanti kae lahir dampit. Lho, nek ana bocah lahir dampit iki wis nggawa jodone dhewe. sing kandha sapa? Sing kandha aku. Mergo aku di guru. Gurum. Guruku ngandani karo aku. Piye? Prasanto, Lek ngandani piye? Oh ya mbok. lamun besok wis buntas nggonmu ngangsu kawruh. Kowe kepengin omah-omah, jodohmu rada adimu dhewe. Ngene lho, Le. Nek kowe kena tak kandhani. Nek kowe arep rabi, rabi yo cah wedok endi sing mbok senengi kok tak takokne. Nek aja siji adimu dhewe. Pak. Ing arep aku wis kandha karo bapak. Sing tak senengi Prasanti. Mula ing kene aku njaluk njaluk supaya bapak ngrestoni aku rabi karo Prasanti. Piye? Nek ora karo Prasanti piye? Hah? Yen ora kelakon aku omah-omah karo Prasanti. Wong kutut jagat ngerti. Mergo saka gedene senengmu. Ya, Kelakon kowe ndek bojo adimu. Kelakon Lho kelakon piye to, Pak Ne? cangkeman. Piye to, Pak? Pak Ne. Kelakon kowe ndek bojo adimu. matur nuwun. Neng nek aku wis mati. Piye? Nek aku wis mati. Ame lapo? Nglakon aku bebojoan karo Prasanti. Heeh. Yen bapak wis mati. Nek aku wis mati, Pak, apa? najan mengko aku dianggep anak sing duraka wani karo wong tuwa. Mergo bapak ora malilahi nggonku kowe nang omah kan Prasanti. Kelakon aku. Eleng, eleng. Aku eleng. Kowe ketemblean setan ko ndi? Aja ya Prasanto. Aku iki bapak. Ayo Ana Kowe iki mergo ana aku karo mbokem. Omong ae aku tak omong sik. Aku sakit sampean, Pak. Pak, sampean nek mati terus piye, Pak? Cangkeman. Aduh, aduh, Pak. Kaya-kaya urip ning jagat aku nelongso. Yen aku ora bisa urip bebarengan karo adikku Prasanti. Mula, Pak, sepisan maneh aku njaluk restune Bapak supaya Bapak malilahi. Aku omah-omah karo Prasanti. Ora iso. Piye? Ora iso. Bapak, iki piye, Bapak? Piye, Bapak? Tekan bapakmu mati. Wah. Apa Prasanta? Saiki wis kelakon Bapak mati. Mergo Bapak ora malilahi, aku kepengin omah-omah lawan Prasanti. Kari simbok, Apa le? kari simbok malilahi apa ora? Sapa? Ora le tetep aku ora lila. Eh. Ojo ya le. Piye? Dulurmu dhewe. Piye? Ayo. Sampean kualat yo Kang simbok kok eret-eret kaya ngono lho Kang. Sampean iki dadi alas sing bloko kebon sampean iki Kang, Kang. Kang iki piye Oh. simbok? Lho. Pak, Mbok. kowe mati, Pak. Kowe mati, Mbok. Aduh, aku dosa. Aku dosa. Pak, Mbok, kowe mati tenan. Kakang Prasaka. Jebul kaya ngono tumindakmu, Kakang. Kakang Prasaka, kok nganti kekuting jagat kok aku ora bakal suci dadi. Hei! Mergo kegayuanku kepengin omah-omah lawan Prasanti sehingga bapak lan simbok dadi korban. Oh, rodok cak lho. Rodok cak lho. Mbok, Pak, aku anak sing dosa. Aku anak sing duraka. Wis wani karo wong tuwa wadon sing nglairake aku. Lan wis wani lawan wong tuwa lanang sing ngukir karo jiwa ragaku. Kowe mati. Kowe mati, Mbok. Kowe mati, Pak. Pak. Mbok. Aku dosa. Aku melu kowe, Pak. Aku melu kowe, Mbok. Lega. Mati sewangsulan. Loh. Lho, bapak karo simbok dadi dhewe, dadi dhewe. Wanci beduk tengah kaya ngene kok malah tetangisan playon. Apa kowe iki mau dibujung kewan sing galak ngono apa piye? Mboten koden. Sopo sak menane kowe? Ditepoke kula Prasanti, Den. Prasanti. Kok tetangisan iki jane ono apa Prasanti? Den, anggen kula keplayu ngantos kula tetangisan menika kula mboten dioyak-oyak kelawan kewan sing galak menika mboten. Njur dibujung apa kowe Prasanti? Kula niku dioyak-oyak kelawan sedulure kula piyambak. Sedulurmu padha gojek yen ngono. Mboten kok, Den. Lah kok nganti padha oyak-oyakan? Wong sedulure kula niku arep ngepek bojo kelawan kula, Den. Sedulurmu arep ngepek bojo karo kowe. Wis kok elingke apa durung? Sampun kula elingke, Den. Kula nggih pun kandha karo bapak lan simbok. Pun dielingke karo bapak lan simbok. Malah kapara bapak lan simbok dipateni kelawan sedulur. Bapak simbok uga tekaning pati. Nggih. Mergo ngelingke kelawan sedulurku kuwi. Apa isih bujung karo kowe, Prasanti? Sedulur. Prasanti! Isih bujung. Prasanti! Manut marang pratelane Prasanti jarene dibujung karo sedulur. Yen ngono kowe ya? Yo, aku. Sapa kowe? Aku Prasanto. Prasanto. Ngono kuwi ra ya ora pas. Wong iki sedulurmu dhewe kok arep mbok bojo kaya kentekan wanita wae. Cek, kowe iki sapa? Aku Panji Gunung Sari. Panji Gunung Sari. Monggo nggonmu ngarani. Ning mergo aku seneng karo adhiku dhewe. Kowe sumingkir, kowe aja melu-melu, aja mepalangi apa sing dadi karepanku. Prasanto. Kowe iki glegere menungso ning kepanjingane iblis. Selagine wong tuamu wae kok pateni mergo wis ngelingake marang kowe. Kowe gelem bali, kowe gelem leren nggon bujung karo adhimu apa pitungan karo aku? Piye? Kowe apa pitungan karo aku apa kowe gelem leren tumindakmu? Gunung Sari. Kowe lanang aku lanang. Aja meneh mung kowe ing atase wong tuaku dadi korban mergo palang kelawan aku. Yen kowe ora sumingkir tak senake sowan. Kena yen bisa kowe Prasanto. Ngene iki omong atos didebok kowe bisa. Kaku angkal nganggo banget. Kowe nglimpe. Kowe nglimpe ya ora apa-apa Gunung Sari, Gunung Sari. Matur nuwun. Matur nuwun yo. Ora jam 3 aku wis mati. Sembrono. Engko ndak selopku balekno lho ya. Kaya. Kowe iki balik ora? Kowe iki dadi bambangan ora bondo selop. Yo wis aku tak mati. Prasanti. Lilakno ikhlasno karo kakangmu. Senajan to wis tumekaning pati, mergo saka tumindak lan pakartine sing ora bener. Kowe saiki bali ning desamu, njaluk sabiyantu tangga tanggamu. Wong tuamu kae lho rupine mesake. Oh, kados ngaten, Den. Saderenge kula niku nengake gunging panuwun kelawan panjenengan mergo panjenengan pun mitulungi kelawan kula nggih, Den. Wis pas lan lumrah nggonku mitulungi lek ikhlas lahir batin. Ngaten. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati.